Dik Sulis, Mbak Sulis entek piro? 17 Mbak Sulis. Entek piro? 17. 17. Bari tolong Mbak. Pura kok tahu piye ngono? Ben kena-kenae. Iya toh? Heeh. Iya. Sesuk laren aku dah. Ya wis kok. Oke, baik. Iya, hale renyah. Pokoknya nek aja ngasih jujul, guys. Entek-entekno pokoke nek 3.000 ngono ora enek dhuwit pecah. Pelangganku dhuwur kono ki. Lah wong anu kon ngentekke. Ora kon jujuli. Lah nek enek tak jujuli lho, Bon. Ya wis kowe tahu iki kamang apa? Tolong sarip. Kolong 2.000 to ringan. Tahune iki sesuk mbok menawa nek enek engko tamu-tamu rene coba digoreng ora apa-apa to Mbak Suli. Ale lunyu bakule. Tak keke Solika ndak tomatku kari siji wis ben anu kok awak dhewe ae. Bosok, dikene aku bosok. Bayo ora. Kumang nek ale konangane ngomah wis diumbah.